Kita iku isih tumita ana jagat gumelar dadi satriyaning praja. Kang mangkono kasembadan Bratasena ya Werkudara nggon kita kepengin nguningani kawrusangkan paraning dumadi manjing suruping pati. Mula yen kita isih ketemu karo wujud kena diarani iku dudu. Yen isih ana wujud lan kena diarani iku dudu. Nanging ing aran langgeng iku datan pinanggih kelawan sapa-sapa lan ora ana wujud apa-apa nggih Werkudara ya Bratasena. Wis kasembadan ana ing pamamas nggon kita ngungak alam kelanggengan. Wis kasembadan ingkang ginayuh manter panyuwune Werkudara ya Bratasena. Kang mangkono ulun nedya manunggal sajiga kelawan kuwadaganira Werkudara. Lan baliya kita maksih sinampiran pakaryan dadi satriyaning praja Werkudara. Durnaina panalinganira lumajareng ratri paja kapisanan. Olole lole anakku nggih Swatama wonten dawuh Rama Penemban Durna. Aku rumangsa luput pun bapa rumangsa dosa mergo aku njlomprongke muridku ya anakku Wesi Bratasena. Sekawe tak dawuh supaya ngaturke banyu suci Purwitasari kang mapan ana telenging samudra Minangkabau. Ning kaya ngene rasane wong bingung kare Swatama mergo kepojok kepepet kahanan. Dipantesi kuwi sing nabrakke pun bapa karo muridku si Bratasena nganti aku tega wentala. Tak delorokke nyemplung ana telenging samudra kidul kare Swatama. Menawi ngenten Rama Penemban ndedonga nyuwun dhateng Sing Bathara mugi sak mangke Kang Mas Bratasena saged lebdeng karya lan saged wangsul kanthi sugeng apalipurna. Ora sabar rasane ngatiku Swatama sumusul telenging samudra kidul Bratasena Werkudara ketak antu-antu nger. Kabeh wae Kurawa kula mung kari ngenteni yen upama dijlorokke nyemplung samudra kidul Bratasena kok ora mati kok nganti Bratasena ora mudhar prayogane Kurawa nyekel gaman kraca gaman dipamrih patine Bratasena. Hayo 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 wonten gisih ing samudra Minangkalbu Sang Tapa Penemban Durna nggih pun nangulari putra siswa kinasih Raden Bratasena mangkono jedul saking telenging samudra glewu-glewu kaya golek kencana mrepegunggalipun Sang Tapa Penemban Durna gagat kang sanutu minyal.
nasib Bratasena ya Werkudara nganti cengklungen pun bapa nggone ngantu-antu ana gisik ing samudra. Piye kabare? Piye kahanane Werkudara entuk gawe apa ora Nger? Wah, Durna bapakku. Sawise aku nyemplung samudra Minakalbu, tak goleki wujude banyu suci Parwitasari ora ana. Sing ana naga Manempurnawa dadi dalane Bratasena ketemu karo uripku dhewe. Aku bisa ketemu karo Nur Muhammadku dhewe. Satemah ing kono aku dibengat jatining urip. Ya kang winastan banyu suci Parwitasari jebul mapan ana kewadagan lan blegeri menungsa. Syukur Nger, syukur Werkudara. Entuk gawe Nger, entuk gawe. Persajan wae mumpung ora ana sing uning ya Nger. Wiwit mau ngarepke tak dawuh supaya ngaturake kayu gongsu sing angin. Mapan pucing gunung reksa muga ya gunung Candramuka. Sak temene kowe ora ana ning pancen kowe tak dlorokke merga pun bapa. Aku kepojok kahanan kepepet karo tembunge dimante sing uni. Yen aku ora njlomprongke kowe aku sing bakal dipantrapi pidana. Lumutipun bapa sing gedhe angsamamu ya Nger. Nanging merga gegaran kowe temen temah tinemu. Kowe tekun entuk teken satemah katekan kang ginayu. Syukur Nger pun bapa muji syukur marang pangawasaning Bathara ya Nger. Muridku Werkudara. Trembelane ora patut jebul Kakang Durna, pidak jempol gedhek antuk ngethek serangga nebu sauyune Kurawa. Besok ngenteni apa? Diajak patine ora mung Werkudara ning kalbu Kakang Durna. So apa? Yo. Ya kaya ngono buktine Nger Werkudara kowe wis uninga. Apa tumon dipante sing uni perintah karo Yogaku Kurawa. Ora ming manteni kowe kalebu manteni pun bapa. Yen ngono Durna bapakku Balya. Balya nang pertapan saka lima kowe tak candhane nyawiyat. Merga saka pambudidayane Durna, guruku Durna bapakku aku kelakon. Goning-guningane kawruh sangkan paraning dumadi manjing suruping pati. Muga-muga Werkudara kowe dadi pitataning jalma ingkang pinilih Nger. Sakti aja melu-melu, tak jaluk matine Werkudara. Ya tampan ana.
Nyet-nyet kok tak wenehi kacang ning aja ganggu kowe. Tak wenehi kacang, tak wenehi wowoan. Piye? Ning syarate kowe minggat aja ngalang-aling gol karo mateni Werkudara. Modar. Amok mundur wah bus wah Marat kurungan dapurmu. Matamu mati. Wot, papa wancet. Wos. Sampeyan kepengin kajen napa mboten? Nun, kepengin kajen menapa mboten? Pengin. Yen paman hari kepengin kajen kula aturi kondur. Ning ewa semanten yen paduka badhe mampir pejaipun Dimas Werkudara. Calone ana wong tuwa kuwirangan ditandhingi karo bayi wingi sore. Yung Cal Melayu. Nak kunggir Werkudara. Matur dhateng ngersanipun Ndara Kunti sinuwunipun lan sedayanipun. Niki pun paripurna buktinipun Ndara Werkudara inggih Ndara Bratasena sampun timbul ning timbulipun Ndara menika kanthi prayitna. Timbulipun Ndara Werkudara kanthi prayitna awit sampun nggadahi guna utawi kepinteran wujudipun kawruh sangkan paraning dumadi manjing suruping pati. Nggih enten niki sinuwun wong urip niku nek gelem kulina tapa gelem kulina tapa brata. Uripe niku prasasat dadi saringan. Nyawa niku dadi saringan ora gampang kena girigoda. Mila napa? Wong urip niku sing diutamake niku labo-labet utawi darmaning urip. Duwe dharma napa, labo-labet napa niku ditindakake minangka sangu ngadhep dhateng ngersaning Gusti. Mboten ming niku kalebu saged mbrasta angkara murka. Saged mbrantas sakabehing angkara murka. Iya, Kakang Semar Badranaya. Wong urip upama kok kokean gunem sing ora ana gunane, aluwung mingkema.
yen wong mingkemon niku padha karo nyuwun dhateng panguwasaning Widi. Sang Hyang Widi niku nggih sing gawe urip niki. Ing pangajap nyuwun dhateng Sang Hyang Widi supaya diparingi slamet. Uripe slamet pamrih nyambut gawe nggih sing semangat ampun nganti klilar-klilur. Ndara-ndara kula kalebet Ndara Werkudara. Ya kaki Depol piye? Sampeyan niku gagah Sentosa Birawa ning kok wujudi kaya wong isih Jaka. Kaya isih Jaka. Iya rasa kokan perceka. Matur dhateng ndara-ndara kula pepundhen kula leluhur ingkang lenggah sumare wonten bumi papan mriki sakiwatengenipun. Reningpun paripurna lampan menika mugi dados sarana kamulyanipun para nelayan, para nang kuda ingkang sami misaya mina mugi tansah mraja selaning garu manggya ayem tentrem bagya mulya ingkang ginayu saged kasembadan godha lan pangrencana sampun ngantos tumama mligi dhateng warga masyarakat ing rawa manggya suka basuki kinalesna saliring bebaya slamet sing nanggap slamet sing ditanggap hayu hayu rahayu niskala.